Itu wis kemblok wabes tekan justru ini pelajaran kowe secara pelajaran teori wis bisa lah iki pelajaran mental Mas aku ning sekolah iki mulang bocah ning nek piye sakmene akeh iki urung tau ning nek sekolah aku nek suluk ki sing bener ngene nek sekolah sing bener ngene kuwi bocah Mas kowe kok wedi napa wong sing nggo depi iki kelir dudu wong kelir sing tak depi ning di luar sana luwih saka iki Mas lho berarti kowe urung tau ditonton wong akeh. Kowe iki dalang wayang kulit apa dalang demit? Wayang kulit. Lah justru dari sini kamu belajar untuk menata mental kamu biar bisa menghadapi Kiai Kadang Sani. Ya harus terus, siap. Nah, ini masih nganti mari. Apa? Jadi anu, apa kuwi? Aku ngefans banget karo Kiai iki. Najan beliau orang tau ngerti aku. Apa? Lencer kuning, irunge mancung. Apa? Kiyaine cilik. Apa? Mbak, mrikul pangayon. Oh. Kan koyo MC ya. Anu Mas, disepoti Mas. Apa? Nah. Lurajin nem. Simba. Oke Mbak. Simba. Prigel. Bagaimana? Mok. Ayo. Simba prigel anayon. Monggo rawuh wonten mriki. Wayang kulit apa film horor? Ngene iki nek Mbak Prigel wis anu lho wis apa jenenge viral ya. Viral. Aku nganti jumen-jumen viral blas. Ya ora. Ora ngono. Bocah ayune kok ngene iringane jingak. Ayo di protesan. Menika Pak Dalan sama Diman nggih? Sugeng Pocot sama Diman. Aku male Mas Bro, aku lali ya. Sarmidon. Sarmidon. Sugeng dalu Pak De yen sewu. Wah, kesempatan. Kowe dalan goda motor galet jenenge Ki Sarapan. Mereka dalan saking Cina ta Pak De? Gak saged. Iya kok iso. Sipit. Tak kandhani. Ora kok Cina. Pripun? Dredeg lho mriki Pak nganti ngene terus. Sikut kuwi Ngantuk jenengan. kok ngantuk. Iya hanya itu. Mbak, kula niku ngefans banget kali jenengan. Iki alhamdulillah iso ketemu, iso salaman kali jenengan. Ternyata ombake ning jaba nek Mbak Prigel ayu tur duwe gigi kelinci iki betul. Baik. Untu iso kaya ngono. Baik. Gigitane baik. Nyong. Jenengan kaya iso mikir tekan gigitan barang iki lho. Nek dahar daging makan gigit harap. Oh, ngeten. Sama dia lho foto wong ayu sarape kumat. Hati-hati lho kowe kok diterobos karo kuwi yo. Aja sedak-sedak. Iki ada kuman ngawur buta-buta. Iya. Nggih. Lah lagi. Nggih. Mas Sereng borong dipun egone mriku. Borong apa? Borong diegone piye carane ben Mbak Prigel suarane tambah jos. Terus ben igolane sing wah ngono ning YouTube itu nonton Mbak Prigel. Wah. Mbok sesuk periksa kowe. Kok saya nemen kok. Dia jenenge orang itu. Kagum itu boleh, tapi jangan berlebihan. Wong ki nek seneng karo wong ekspresine beda-beda. Betul. Niki nek seneng karo wong ngene, Pak. Ora iso. Nah, aku pancen tak luapkan apa enake gede Pak nggih. Foto kowe ayu iya. Pak, untune Pak putih, Pak. Aku kok malah wedi kok Pak De sama Diman iki. Ojo meneh kowe aku kancane wedi. Mesti wedi aku. Kowe wis dimaklumi. Kowe ngerti sama dia ngono apa?
Kowe nutupi grogi. Woi, betul. Pak Regen nyanyi Mas nama. aku wis portobal ya. Pokoke nembang apa? Kowe kuwon karo kanca-kanca abdi. Niki sing rame mawon ya Pak De. Sing rame apa? Menutupi grogine Pak Samadi Mas. Nggih. Gerasakane Mas. Oke. Tujuh nggih. Menyajikan banyu biru. Banyuwangi. Ini Banyuwangi. Pak. Banyuwangi. Banyuwangi kuwi enek banyu birune. Ajar, Pak. Kowe bali mangan batang. Ya, Pak ya. Di bawahnya bener, Pak. Oh langsung mawon. Wis Oke. papat kok. Oke, good. Ya. Yunda. Yuk, sini, Pak. Sini, masih ngene. Nah. Gerasakan Banyuwangi
sehat selalu ya. Amin amin ya Allah. Biasanya mayang kon budi ya? Alhamdulillah mayang wonten Solo. Weh, tanggapan. Tanggapan. Mulai mayang itu dereknya masih kok. Wong iki. Matur nuwun Pak Pikir. Hariane pengajar ono SNKI. Oh ngaten nggih. Sekolah menengah Karawitan. Karawitan. Oh, karawitan tak kira karawitan. Iku wonten kathah jurusan pedalangan, karawitan, tari, musik, nggih. Jenengan sing anu nggih gambar. Wah, Gambar. kok saged Gambar mau pedalangan jenengan. pedalangan. Pedalangan. Dalangan, yo pelek, yo selebot. Mbak Koro sisan. Tukang sepeda kok. Nggih, sehat selalu nggih. Nggih, amin amin. Pak amin. Jalan. Nggih. Terima kasih Pak Dik, bareng. Panjang umur nggih. Sayangku. Nah, luar biasa.